Ora, usa urusi, urusa ne wanio, ojo podo na urra cekio no se ator. Ora, usa urusi, urusa ne wanio, mandis rakam kacho kangumikir kelu. Wis ngrasake lelakone wong urip, ora susah dipotangi. Kabeh wis nglakoni. Dalan rejeki manungsa ora iso bodho kari usahane lan dongane. Kerja kamu mikir keluar gua.